Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil hakimil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wat-ta'lim waj'ala al-ilma sababan lin-najati bisulfa 'indal malikil 'azim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum alladzina qad fazu bi suhbatihi wa ittiba'ihi bidukhuli jannatin na'im. Amma ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, utaminipun dumateng ngersane Kiai Raden Haris Zain, Kiai Raden Hisham Zain, Kiai Haji Syarqawi Sirat, Kiai Hadib Baidowi Al-Hafidh, Kiai Haji Raden Rafiq Hamid, Kiai Haji Raden Mahfud Hamid, para kesepuhan, Kiai Haji Muslim Syafi'i, dumateng Kiai Haji Dawud Masyukuri, sedanten pengasuh keluarga Ibu Hajah Husana Anik, sedanten para hadirin para hadirat. Alhamdulillah, muji syukur dumateng ngersani Allah Subhanahu wa taala atas sedanten rahmat lan nikmatipun. Kula dipun takdir saged ngalap barokah teng Romo kiai-kiai sepuh saking Pondok Maron menika ingkang kaping kalih dalem saged hadir acaranipun penaan misan kula afton waqtal walimah kali samangke. Mugi-mugi kepanggih kula panjenengan dadosa sebabe manah kula panjenengan dipun futuh teng Allah Subhanahu wa taala. Angsal ridane Allah Subhanahu wa taala. Kula niki wong Jawa Timur. Wong Jawa Timur nuwun sewu lek ngomong rada kasar. Menawi ana bahasa sing kasar niku nggih nyuwun dipun maklumi. Sholawat lan salam mugi-mugi tetep katuraken dumateng ngersani Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki acara imtihan kalian kholipun Kiai Hakim Hamid. Ingkang pertama imtihan niku sing intine nyelameti ilmu, muga-muga ilmune dados ilmu sing manfaat. Ilmune dadi ilmu sing barokah. Tapi wong niku iso duwe ilmu manfaat, duwe ilmu sing barokah. Iki kathah syaratik. Wong hasile ilmu mawon ana syarate 6.
ingkang pun masyhur dipun ajaraken ala la tanalul ilma illa bisittatin dzakair wa hirsin wastibarin wa bilghatin wa irsyadu ustadi wa tulu zamani. Teng mriki sing didekek mburi niku bome niku tulu zaman. Suwene ngaji. Para ulama kuno niku lek ngaji niku suwe tanek. Mergane panjenengan nggadahi yuga mondo, ojo kesusu diboyongno. Nggih, Pak. Mpun kesesaba sakuwate ngirim. Mpun kesusu dirabekno. Nggih. Kecuali sing judono kiyaine. Nggih. Kecuali niku. Berarti diutus kiya. Biyen niku wonten cerita. Ceritane ulama-ulama ahli Quran. Teng mriki tirose wonten hufatan Al-Qur'an. Niki sing ahli Quran. Ratune ulama ahli Quran niku ana 7. Sing masyhur dipun sebut qiraatus sab'. Mestine qiraah sab'i. Mestine kan mboten ana ta'i. Soale hitungan 3 sampai 9 cara wong ngaji alfiyah niku. Lek enggak ana ta'i malah muannas. Lek ana ta'i malah mudhak. Wis kadung qiraah sab'ah, nggih pun qiraah sab'ah ngoten mawon pun. Niki jenenge khotok masyhur menang timbang shawab mahmul. Mulai Imam Nafi', Imam Ibnu Katsir, Imam Abu Ammar, Imam Ibnu Amir, Imam Asim, Imam Hamzah, Imam Ali Kisai. Niki rojo-rojone ahli wacanan Al-Qur'an. Niki raja kaya ngeten niki mboten kaya saiki wong dadi raja pasang banner. Mboten. Tapi raja niku pancen ulama teng zamane niku pancen ngakoni. Tapi di antara raja 7 sing ahli Quran niki dipun sebut teng para ulama. Nggih niku rawi hafaz saking Imam Asim. Tiap-tiap imam niki nggada istilah murid andalan sing disebut rawi. Luru-luru. Mulai itu ke Imam Nafi', Qalun Waros sampai diantaranya Imam Asim nggada rawi hafaz. Qiraah Imam Asim sing dipun riwayataken Imam Hafaz niki paling manfaat, paling barokah. Paling manfaat, paling dipun buktiaken. Quran niku akeh 30 juz. Ayate wonten 6.600 niki kalau sing kuat niku. Niku wacanan sakta niku ana 4. Ana sing maca sakta niki namung rawi hafaz saking Imam Asim. Ini ku tang surat Kahfi. Pertama, alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu niku. Pertama.
mesti wong lek maca lek tau ngaji teng tanah Jawa sak Indonesia bahkan benua Afrika benua Timur Tengah sedanten maca saktak alhamdulillahilladzi anzala ala abdil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'sa sakta niku napa jare wong ahli qiraah sukunun biqadri harokata ini bila tanafusin meneng kira-kira rong harokat mboten nusa ambekan. Nomor kali sing paling masyhur apal kabeh iki surat Yasin soalnya potongan ahli tahlil ahli berkat di surat Yasin mamba'atsana mimmarqadina hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Imam tahlil lek maca Yasin niku mesti maca saktak mamba'atsana mimmarqadina hadza ma wa'adar rahmanu wa sadaqal mursalun. Nomor 3 waqila man ra wonten kala bal rohona sekawan gen ayo panjenengan lek iso ndolek Situngkas tak jak besanan sampean mboten ono mboten nemu akeh 6626 ayat niki sakta mek 4 panggonan. Padahal niki sing maca sakta namung rawi hafiz saking ngersane Imam Asim. Imam 6 sing rawine loro-loro mboten ana sing maca sakta. Tapi sak donya niki rata-rata ndek panggonan 4 niki maca sakta. Napa kok iso wacanane paling manfaat paling baro wonten rahasiane niki sebab dipun riwayataken Syekh Hafiz niki ngaji teng Imam Asim didep kali gurune istilahé melok tata carane at-talaqi wal ilqa. Ilmu hadis niku kan istilahnya tahammul wal ada ini beda istilah Al-Quran talaqi wal ilqa. Syekh Hafiz niki maos ngaji ndik semak gurune khatam ping jumlahe ayat Quran pinten ayat Quran men 6600 ping sak monten ngaji ndek ngarepe guru bayangaken sampean sakniki nuwun sewu kadang guru ndek langgar gurung TPQ muridé teko gurune kesel nggih kadang gurune teko muridé sik dolan bal-balan nggih nggih kula panjenengan pun ana ta sing ngaji Quran yang guru wis dicepek mburine tok khatam ping 6 ana ayo guyu jane mboten wonten kula panjenengan khatam pisan boyong ngali niku padahal Syekh Hafiz niki sik dadi rawine Imam Ali Kisai di samping dados rawine Imam Asim. Jadi luar biasa. Koyok-koyok wong biyen saking wonten ana apa iku nek catet Guinness Book sak donya. Ana wong ngaji Quran ndek semak guru sampai khatam ping 6600 mboten ana koyok-koyok. Mboten nemu sampean. Lek nemu sampean laporaken. Kula tak megurune saestu. Mboten kiat, mboten ki. Lek enggak murid sing seyek ya gurune sing leren dhisik. Mboten kiat.
Mulane kula wau njelasaken dadi suwene ngaji niku nggih perlu santri niku padha-padha pintere apalane padha alfiyah padha ngewesi Jawarul Maknun ngewes lek perlu juman alfiyah Suyuti mustalah hadis apal sing si niki mondoke misale 15 tahun sing B iki mek 5 tahun mulih ngene ketemu barokah ilmu mungkin ketemu sing suwe niku mesti luwe manfaat ilmune lan luwe mergane mboten heran temen iki boten fotone Romo Ki Jazuli lek ngaji niku mulai ngaji teng Jawa pondok sing kuno wonten jenenge Mojosari iku pondok sing kuno Mbah Jazuli ngaos teng mriku suwe marang ngoten teng Mekah lelono le ngaji lha kula sampean ngaji oleh 5 tahun boyong kadang-kadang wedok oleh setahun ono sing njaluk dijepit ya mesti ae ilmune kurang manfaat kurang barokah mpun cilik ati panjenengan aku iki wong tani aku iki pedagang aku iki wong peracangan anakku iso dadi wong alim dah mpun cilik ati Allah Subhanahu wa taala paring contoh ono budak ndek donya niki sing alim luar biasa ngene iku disebut Imam Nafi niki babakan ilmu hadis Imam Nafi niku alim luar biasa sampai ulama ahli Madinah niku sepakat as-sahhul asanid paling sahih sanad miturut versi ahli Madinah gini ku hadis sing diriwayataken Imam Ahmad saking ngersane Imam Syafi'i saking ngersane Imam Malik saking ngersane Imam Nafi saking ngersane Sayyidi Asmani Ibnu Umar niku jalure makanya Imam Suyuti nadomaken teng Alfiyah Suyuti niku famalikun an nafi'in an sayyidi wazida mali syafi'i fa ahmadi Imam Malik ngaos dumateng Imam Nafi Imam Nafi ngaos dumateng sayyidi nginiku Abdullah putrane Sayyidina Umar ditambahi teng ulama Imam Syafi'i ngaji teng Imam Malik Imam Ahmad ngaos dateng Imam Syafi'i lah ceritane Imam Nafi niki budak niku kan sakniki mboten wonten setara sosial mboten ana menungso sing ino kaya budak sampai esan diedol nun sewu ndik perlakokno ya kaya menungso ya sik mukallaf tapi nggih kaya hayawan diedol nggih kaya kurban sapi wedhus elek besar gini laris kan cuma le budak gak kena gawe kurban nggih kurbane dik merdeka no kan ngoten ceritane Imam Nafi niki asale budake Abdullah ibnu Umar budake putrane Sayyidina Umar lek waktu kerja melok kerja tapi Abdullah ibnu Umar
memperlakukan Imam Nafi' kaya putrane dhewe. Apa? Sebab Kanjeng Nabi lek dawuh Allah fin nisa wa fi ma malakat aimanukum. Wedi kon yang Gusti Allah, wedi kon yang Gusti Allah, wedi kon yang Gusti Allah ngurusi wong wedok lan ngurusi budak sing dimiliki nyang tangan tengen. Keranten nyepeng pesene Kanjeng Nabi. Abdullah ibnu Umar niki sampai ndedek dumateng budake sing asma Nafi' niki kaya anake dhewe. Waktu ngaji dijak ngaji. Waktu kerja nih kaya kerja. Waktu istirahat kok istirahat. Imam Nafi' mboten purun waktu dadi budak sinau. Niki ceritane Imam Nafi'. Dadi asale budak. Anak kula panjenengan mosok budak. Sanes nggih. Nggih, Pak. Sanes budak. Senaos kula panjenengan duduk turunane para ulama, para aulia. Empun cilik ati budak iki lho ana sing alim. Pokoke gelem belajar temenan. Panjen ki innamal ilmu bitta'allum, angin pasine hasil ilmu niku kelawan merdi weruh. Faedahe ta'alaman niku mboten cuma napa? Mboten cuma tolak, tapi faedahe takalluf maksa iso. Syukur semangat temen anake sapa mawon bakal dadi wong alim. Pun napa malih anake ulama mesti ae ana bantuan donga sing luar biasa kan ngoten. Sebab Allah Subhanahu wa taala niku lek badhe maringi menungso diilhami kelawan donga. Kepengin donga. Pun contohno kok iso Nabi Ibrahim alaihissalam niku turune dadi nabi, dadi rasul. Mboten ana rasul nabi sak sampunipun Nabi Ibrahim kecuali turunan dugi Nabi Ibrahim. Kan ceriyosipun Nabi Ibrahim alaihissalam ingkang garwa Siti Sahra mutraken Nabi Ishak, ingkang garwa Siti Hajar mutraken Nabi Ismail. Nabi Ismail niki sing turune sampai dateng Nabi kula panjenengan Gusti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ishak nurunaken Nabi Yakub, Nabi Yakub nurunaken Nabi Yusuf. Kula niku biyen mikir kok iso Nabi Yusuf ganteng temen. Kula pikir-pikir, oh iya penyen Nabi Yusuf iki putrane Nabi Yakub. Ramane Nabi Yakub putrane Nabi mbahe Nabi Rasul. Sampai abah Nabi Ishak Nabi Ibrahim mergane Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Kok iso kaya ngoten? Coba lene teliti teng ayat-ayat Quran. Nabi Ibrahim iku oleh ndongakno anak putu luar biasa. Mulai teng surat Baqarah, wa idzibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin fatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dzurriyyati. Jadi Allah Subhanahu wa taala wakdal nguji teng Nabi Ibrahim alaihissalam. Jadi wong iku munggah pangkat mesti ana ujian. Ibarat teko kelas 1 munggah kelas seluruh wonten ujiane nggih. Danten teng mriki kan wonten nggih. Kelas 3, kelas 4, kelas 6 yang kelas 1 sanawi mesti ana ujian.
mantun diuji kok lulus fatammahu ndek sempurnakno teng Nabi Ibrahim. Gusti Allah dawuh qala inni ja'iluka linnasi imama. Aku ndadekno awakmu Ibrahim dadi pemimpin. Ngoten niku Nabi Ibrahim eling teng anak putu. Qala wa min dzurriyyati. Nggih pun kula tok Gusti, anak putu kula Gusti. Lha ndongaaken anak putu mergane nemen nentokno hasile anak sing pondok. Dadi anak sing soleh, dadi anak sing ahli ilmu. Dungane wong luar biasa. Teng surat Ibrahim nih, Nabi Ibrahim waktu ndamelaken dalem Nabi Ismail alaihissalam. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghaira dzi zar'in inda baitikal muharram. Ya Allah Gusti, kula manggonaken ini askantu min dzurriyyati anak putu kula Gusti. Anak putu, mboten padahal iku sak temene bangunan Nabi Ismail tok. Tapi dongane anak mungkin bener wong Jawa lek ndongakno. Ya Allah Gusti, muga-muga pitung turun Gusti. Nggih, pitung turun. Kula manggonaken anak putu kula Gusti biwadin ghaira dzar enteng lembah sing tandus mboten ana tandurane Gusti. Niki pemature Nabi Ibrahim niki kaya-kaya enggak padha ambek dongane. Cara saiki proposal ambek njaluke mboten serasi, tapi ana rahasiae. Lapore teng Allah Subhanahu wa taala, kula Gusti manggonaken anak putu kula teng lembah sing tandus mboten wonten cukulan. Gogok mboten wonten. Teng Mekah niku apa gak ana gedang wite gak ana. Mboten ana, sampeyan dolek wite gedang gak nemu. Ana-ana niku gawane wong Indonesia. Ngene niku napa jenenge Sajaratu Soekarno niku. Napa mimbo. Ana mimbo. Tapi wit apa mboten wonten. Zar'in biadin ghaira dzar'in inda baitikal muharram. Mestine Nabi Ibrahim nguwatirno anak putune gak iso mangan. Polahe manggono anak putu ndek daerah sing tapi nopo penungune Nabi Ibrahim Rabbana liyuqimus shalah. Ya Allah Gusti, muga-muga anak putu kula dines ajek oleh salat. Kan iki. Napa kok mboten njaluk mugi-mugi nek paringi rezeki weruh Nabi Ibrahim. Soal rezeki jaminane Allah Subhanahu wa taala. Kok munggah kula sampean mesti imane kaya aduh ya apa anakku manggon ndek kono iki. Nyambut gawe apa iki. Opo sini pangan. Kan kuwatir ngoten tapi Nabi Ibrahim mboten. Rabbana liyuqimus shalah. Niki njalukno anak putu. Lek wong niku salate jejeg berarti wong apik. Lek wong niku salate kacar-kacir wong elek, masih ketok halus. Nggih kaya sakniki niku. Waduh lek ngomong kadang halus ngono politikus iki. Enggak weruh ngentit duwe rakyat 7 miliar. Nggih. Akhire dipakai KPK. Kei rompi ora iku telitian salate kacar-kacir. Wong iku lek salate ajeg mesti apik. Lek wong apik mesti ngejak apik. Lah wong ngejak niku ya kudu nek senengi wong. Mergane donga sing nomor kali Nabi Ibrahim. Faj'al af'idatam minan nasi tahwi ilaihim. Mugi-mugi
atine menungso padha seneng teng anak putu kula. Soale lek wong apik mesti ngejak apik. Lek nek senengi wong kabeh melok. Nggih nuwun sewu kados ngeten iki iso hadir sakmene akeh. Niki seneng teng Kyai Maron. Seneng teng Romo Ki Hakim, seneng dumateng abahe mbahe seneng. Lek mboten seneng mboten saged, Pak. Masih diundang enggak tak. Lah wong niku lek senengi wong mesti akeh dayoe. Ngoten mawon. Tondo niku wong iku nek senengi wong akeh tamune. Lek akeh tamune perlu suguhan. Kayak ngeten iki. Sampai ngombe dikai loro. Nggih. Lek wong iku nek senengi wong mesti akeh tamune. Wong iku disenengi wong pados para ulama, para kiai, tamu teko esuk teko awan ono suwe kadang ngenteni sampai nginep-nginep. Tapi lek mboten disenengi wong, sing teko paling sing nagih utang. Nggih. Kreditan. Wong tuku kalung kredit. Saiki tuku kasur kredit. Kan ngoten, tuku HP kredit. Iki sesuai tuku jilbab kredit. Kirangan lek tuku MS Glow kredit ta. Nggih. Tuku singker ngono kredit. Dadi lek wong mboten senengi wong niku mesti tamune mboten akeh. Lek wong iku akeh tamune mesti buku suguhan. Mergane teruse ayat niku warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Muga-muga anak putu kula Gusti nek paringi rezeki buah-buahan supaya dadi wong sing syukur. Mboten supaya dadi wong sing sugih, mboten. Supaya dadi wong sing syukur. Saking mandine Nabi Ibrahim warzuqhum minas samarat. Muga-muga anak putu kula ndek paringi buah-buahan. Ndek Mekah niku masih mboten subur. Ndolek buah apa ae ana. Ndolek buah apa ana? Apel, anggur. Sak macam jenis apel pun ono di Mekah. Padahal enggak cukup. Semangka ono. Nuwun sewu, kula niku pas haji 96. Ono wong dodol juwet. Panjenengan semrap juwet. Juwet. Juwet dodol Mekah. Iki gak kira ono lek di Mekah nek Saudi. Iki kira-kira yo nggawa teko daerah Pasuruan niku. Utawa daerah yang di Tuban nung juwet didol. Tutuk mek saking mandine dungane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mboten njaluk subur Mekah, njaluk ndek rezekine buah-buahan. Pun balik teng kala wau. Wong niku kula panjenengan dadi wong Islam. Kula panjenengan dadi wong iman. Iki kudu duwe ilmu. Minimal ilmu hal. Ilmu sing wajib kula panjenengan weru. Niki panjenengan dolek bahasa Inggris monggo. Bahasa Jerman monggo, oleh perlu bahasa saiki apa bahasa Cina monggo. Tapi ilmu hal ampun sampai ketinggalan. Nun sewu sing wedok-wedok niku. Sik durung iso ngaji bedane khat istihadah. Dadak sinau ilmu bumi iki Mesir iki melok benua apa? Afrika apa? Timur Tengah. Sampai mati lho gak tahu tutuk Mesir sampean. Sampai mati durung tahu tutuk Turki iki masuk apa? Ibu sampai mati kadang nggak tahu tutuk Turki. Ndek pelajari, nggak perlu bab khat sing nggak iso. Masalah zawalul manik mboten iso. Wong wedok iku lek mampet ketene waktu asar masih akhir. Wajib kodok sak dore.
mampet isya masih akhir wajib kodok sakmal ngono gak ngerti nggih mboten saged. Dadi wong Islam sing nglakoni temenan mesti kailangan salat mboten saged lek mboten gak ada ilmu. Hati-hati tok mboten cukup. Lah yo apa wong wedok niku lek khet gak oleh mbayang. Lek istihadah kudu salat. Hati-hati ya apa? Aduh, iki metu gede. Hati-hati aku wedi istihadah aku. Tak salat ae. Iya lek tepak istihadah salat, lek tepak khet. Malah tuh oh hati-hati aku. Enggak salat aku kuwatir khet. Iya lek tepak khet. Tapi lek tepak istihadah wajib keranten menika teng pondok niku mesti diajarno wong wedok ngaji ilmu keranten napa urusane lale urusane iki wong wedok niku waduh ngaji bab khet enggak gelem sing jenenge gawe pembersih wajah cek glowing itu ngadep di kaca sampai sak jam nggih Bu ibu-ibu ngadep di kaca sampai saat iku durung delok WA sih waktu dientekno padahal waktu niku waduh luar biasa sampai sidi ulama niku ngarang qimatul waqti indal ulama regane waktu mungguhe para mboten ono sing berharga kaya waktu. Lah putra panjenengan sedaya teng pondok niki sik enom. Waktu enom iku waduh banter-banteri akal, kuat-kuati tenaga, sehat-sehati kengken sing mempeng sak kuwate. Kula panjenengan dadi wong tuwa saisone ndongakno minimal tiap sak sampune salat 5 waktu. Ampun lali lek ndonga tawasul. Lek mondok teng Maron panjenengan tawasul dumateng ngersane Yai Hakim dumateng abahe Yai Hamid dumateng mbae terus napa Pak kula panjenengan niki Pak dungane mboten mandi lek mboten tawasul aduh ojo metu wek ojo metu wek tirosi setunggal kitab teng Tambiul Ghafilin karangan Imam Sa'roni niku disebutno asmani Allah subhanahu wa ta'ala niku lek dipun sebut tapi sing nyebut iku sik tukang maksiat sik sering tinggal nunggalno ibadah malaikat niku mboten terima gampangane dijulekno malaikat kon iki nyebut pangeranku kon melanggar tok ngono kon niku sering ninggal salat mboten terima malaikat. Nggih gampangane ana santri kok tukang melanggar di pondok. Metu nyang pasar nyebut ngelem kiyaine muji kiyaine ketemu keamanan opo ae kon gak tau jamaah. Kon gak tau melok julekno me keamanan. Kan ngoten gambar. Keranten menika kula panjenengan sak kuwate oleh ninggal maksiat sak kuwate oleh nglakoni ibadah supados napa supados iman kula panjenengan tambah kuat sebab ati kula panjenengan niki akeh sing mati wis mati ngene dudu lara maneh mati krana nek mriki terus sing ngaji hikam kula tak ngetokno hikam didik. Apa tandane matine ati lek menungso niku lek uripe fisik gampang tandane sing lungguh gerak niki urip kabeh nggih Bu lek sampai ana sing mati lek berarti gondoruwo sampeyan urip sedang
gampang, tapi lek ati mati niku tandane repot. Ya apa jero iku. Ngene Syaikhul Ila Sakandari lendawono min alamati mautil qalb adamul huzni ala ma fataka minat ta'at wa tarkun nadam ala ma fa'alta minal mukhalafat. Sebagian tondone matine ati, sebagian mboten ape nih, tapi niki sing pokok adamul huzni ala ma fataka minal muwafaqat, bahasane muwafaqat. Mboten ana rasa susah ninggalno taat gampangane. Kula panjenengan ketinggalan jamaah, tahu susah Pak kula. Susah. Kula panjenengan ninggalno witir, susah ta sampean? Biasanya kan Ramadan tok witir. Ramadan entek rontok dhewe witir. Dianggap di sunat no witir itu cuma Ramadan kan. Mboten ono susah kula. Bahkan kadang sholat subuh keturun jam 8 wis mari kodok beres wis. Beres. Niki pun bahaya. Ati niki berarti mati. Nomor loro wa tarkun nadam ala ma fa'alta minal mukhalafat. Ninggalno getun atas kelakuan maksiat. Niki tondo mata. Niki para ulama, para sahabat ceritane sing istiqomah jamaah. Wonten sahabat sing paling masyhur Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar bin Khattab niki lek jamaah mesti teng masjid. Siji waktu dipun ciraosaken Sayyidina Umar niku ngontrol kebun kurma, kebun anggur. Saking ombone. Sampai Sayyidina Umar kundur langsung teng masjid padahal. Mboten teng dalem. Jamaah di masjid niku bubar. Wis buyar mari langsung mular Sayyidina Umar, mular sak dadi-dadine maca istirja inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, dianggap kecelakaan aku dianggap musibah aku mular. Mboten cukup mular tok, mari jamaah mbek kancane mantun ngoten nebus di parani kebun kurma, kebun anggur iki, kebun kurma, kebun anggur iki tak wakofno yang fakir miskin, tak wakofno yang fakir miskin. Saksenono yo iki gawe tebusane aku ketinggalan jamaah. Ya napa kula panjenengan ketinggalan jamaah ya ana getune ta, ono susah itu. Ya panjen nggak tahu jamaah, ya tenang ae. Panjen nggak tahu jamaah, makane wong niku nggih kados kiai-kiai kuno niku lek dawuh niku. Wis nek peksa dhisik pertama, wis jamaah sing ngajak wis. Engko lek wis kulino, ya kullu syai'in minal kulinoun kan ngoten dirasa kiai kuno niku. Apa-apa iku jare kulinoe. Lek wis kulino nglakoni kaapian minimal ninggalno mboten enak. Wis biasa salat ba'diyah maghrib enggak salat enggak enak. Wis masih ana montor wis atanaful ala rohilah salat sunat ning dhuwur mon mboten apa. Alasane ulama jelasin apa kok lelek salat sunat ning dhuwur montor, dhuwur sepeda motor. Soale menungso iku akeh kebutuhan. Padahal menungso itu dituntut istiqomah. Iki apa-apa wis nek dhuwur kendaraan. Sing penting ojo ditinggal. Kan ngoten. Kula sampeyan mboten wis ketinggalan wis. Gak usah wis. Wong gak dosa ae. Dalile wong gak dosa.
wa tarkin nadam ala ma fa'alta minal mukhalafat. Mboten ana rasa getune oleh ngelakoni mari maksiat enggak ono ati rasa getun. Mari ndelok orkes enggak ono getun. Nuwun sewu sing nom-nom rotokan niku ndelok arek wedok ayu tanggane bojone tangga enggak ono getun. Dinteni maneh meneh bae metu maneh. Getun iki gak ono nglakoni maksiat. Niki alamat atine pun pecah. Wong sampe seatoila le ndawuhna niku. Wong iku wis susah. Krana tinggal ibadah wis getun nglakoni maksiat, tapi sik mboten cakang ibadah, tapi sik nglakoni maksiat. Kan ono wong niki deken agama cukup susah-susahan tok. Ya Allah, awak iki yo apa mulai biyen kok males. Ya Allah, awak iki ngaji mutolaah kok enggak cakang. Kadang kan ngoten. Tapi yo tetep mboten cakang. Dianggap agama iki cukup gawe susah-susahan tok. Niku sik kebojo ya. Mboten mati tapi sik kebo. Al huznu ala fuqdani ta'at. Ma'adamil intihad ilaiha min alamatil ightirar. Susah atas sepine taat. Ma'adamil intihad ilaiha, tapi mboten ono bangkit semangat. Susah dadi wong bodoh tapi gak sinau, tapi gak gelem ngaji. Kan ngoten kata-kata mek susah tok. Niki min alamatil ightirar, termasuk tondo-tondo kebujuk kelawan nafsu. Dipikir cukup gawe susah-susahan tok. Muga-muga ati kula panjenengan dipun buka teng Allah Subhanahu wa taala. Cakang oleh ndoleh ilmu, cakang oleh ibadah, getun oleh maksiat terus gak wani nglakoni maksiat. Para ulama zaman kuno niku waduh luar biasa. Oleh sinau, oleh mempeng, semangat niku luar biasa. Wonten setunggal cerita. Asmane Imam Qodiyat. Ulama gede nih zaman. Imam Qodiyat niku setunggal wekdal niku dolen teng kancane. Wong kancane ya kancane ulama ya ulama kan ngoten. Kancane tukang mabuk ya tukang mabuk. Kancane tukang orkes ya tukang orkes. Barang dolan teng kancane padha ulamae. Ulama omongane ya ilmu. Kancane niku tas ngarang kitab. Ngarang kitab. Terus mantun ngoten didelokno ten Imam Qodiyat niki kula tas nulis kitab niki ndik tingali teng Qodiyat apik wis tak selang yo kitab sampean tak sinaune ni omah. Waduh ampun niki tulisane mek setunggal tok. Lek ical yo napa? Lek ical mboten gadah karangan malih kula. Lu sekedap mawon wis sedina wis paling suwe 2 dina iki. Wong jenenge kanca gak enak akhire. Nggih pun. Saestu lho, nek sedina 2 dina balekno lho. Lek ngoten nek balekno mungkin kula jepik dhewe. Nggih. Beto teng Imam Qodiyat. Kitab niku mulai di beto teng dalem Qodiyat disinau. Di sinau lek kadung sinau niku para ulama niku jaman biyen nuwun sewu wonten ulama bojone nyaine gak direken nggih siji lek kula sampeyan ngerekenan nyaine timbang kita ndek critakno tengah-tengah wengi waktu enak-enake sinau. Niki Imam Qodiyat pas enak-enak sinau seneng
ngrasakno ladzatul ilmi niku enake oleh ilmu. Sebab ati sing waras niku mesti senengan oleh ilmu timbang oleh dunya. Niki ati waras. Senengan ilmu timbang panganan enak. Sebab ladzatul maklum niku aladzu min ladzatil mahsus. Enake barang sing dihasilno kelawan pikiran yaiku ilmu mestine luwih enak timbang perkara sing dirasakno ilat, dirasakno mata, kuping, swara enak kalah kabeh. Imam Ghazali niku nyuntunno lek barang hasil dipikir maklum iku keneh lazate luar biasa. Contohnya wong sekat semarap sekat lak busatron nggih lek pun kadung asik mikir sekat masih ono kopi sing enak lali gak diombe kadang rokok lali sampai gak dirasakno gak runtek di tangane kobong enak. Mergane Imam Qodiyat dipun ciraosaken waktu tengah-tengah sinau nun sewu garwane njaluk paham Mbak njaluk napa nggih njaluk niku wong bengi-bengi pancen nggih ngoten mboten direken Nabi Imam Qodiyat lek kula sampean mboten ngenteni dijaluki njaluk dhisik nggih saking asike sinau mboten direkon sinau sampai subuh hatam kitab mboten tapi ageng panjenengan istilahnya hatam barang subuh jamaah kali santri ini kundur saking masjid Syekh Husnudzon teng nyai ini kok mampu obong-obongan nih iki masak apa nyai lajeng tanglet nih masak apa sampean kok obong-obongan apa iku lho delon kitab sampean tak obong tak obong aduh Imam Qodiyat meneng dong nggih pancen ngoten niku ulama iku pancene bodhone kereng-kereng tapi lek tambah kereng tambah keramat syukur sabar niki akeh ceritane niki lek kaya kula panjenengan wong awam iki lek bojone kereng ngrejekeni Pak nggih gampang syukur sabar lek gak sabar ya buyar nggih barang Qodiyat diomonginya ini tak obong kitabmu gara-gara iki aku gak direken ngelus dodo Pak misalnya kalau sampeyan ya apa kira-kira paling enggak ini julekno waduh ya apa iki aku janji balik no sedino langsung mari subuh dinyanyi koncone assalamualaikum waalaikumsalam sepurane sing gedhe yo sepurane sing gedhe kitabmu barang mari tak sinau tak waca kabeh sewengi kate tak balekno dadak diobong ambek bojoku ya diobong lho sampeyan janjine kate balekno sampeyan iki wong cerdas mari maca wis karangno kitab iki sing persis kaya wekku sing diwaca sampeyan waduh ya ngoten niku Pak akhirnya ceritane Qodiyat kondur nulis kitab sing diobong bojone sing dikarang koncone sewengi sedina mantun ngoten dibalekno ndik delok ambek koncone persis lah iki persis sampeyan wajene cerdas kaya ngoten bersine para ulama zaman biyen himmahe oleh sinau teng sewengi hatam iso hafal isine kitab
ngeten iki sak temene Kiai Jawa niku wonten teng Termas niku wonten asmane Yai Mahfud Termas tingkai Yai Mahfud Termas bin Yai Abdul Manan niku kesangi teng Mekah suwe salah setunggal murid katibe wonten Jawa Tengah Pekalongan asmane Mbak Amir Mbak Amir niku apa daerah Kaliurip napa niku desane Mbak Amir menika dados katibe Syekh Mahfud siji waktu barang nulis kitab niku oleh sak juz niku lek sing cerios kitab Turmusi kitab sing ditulis teng Mbak Amir karanganipun dawuh saking Syekh Mahfud ical wong ical Pak kitab nggih dukani teng Yai ini teng Syekh Mahfud ya apa iku nilang padahal tiro sing singitno kancane ceritane niku kon tanggung jawab kudu kon nulis sing persis ngoten niku ndek tulis sak juz Turmusi persis kaya sing ndek karang kali gurune Syekh Mahfud dadi Kiai Jawa niki luar biasa singit mergane kelase ulama Jawa mulai dugi Banawawi Banten Syekh Mahfud Termas karyae niki internasional luar biasa Kiai Jawa niki kata sing alim alama sing kelase internasional lah mugi-mugi kula panjenengan urip ning zaman akhir iki duwe anak sing ahli masih wis gak iso ngarang kitab iso memahami isine kitab iso ngamalno isine kitab saged nularaken teng kanca-kanca santri teng kampung tapi sing pun lali wong niku teng guru niku nomor 1 wong zaman akhir niki lho kata lali nyang guru padahal tirose ulama ahli tasawuf al-madad bi qadril adab berkah sing dipun turunaken Allah Subhanahu wa taala teng kula panjenengan santri niki apa jare kula panjenengan tata krama dumateng guru semakin tata krama semakin manut teng dawuhe guru barokah dunyane barokah ilmu zaman akhir kadang santri niku pinter didik niku waduh metetek lali nyang guru niku senaos sing guru mulang alip-alipan senaos guru sing mucal kitab alit kula panjenengan kudu hormat senaos pun sedo kula panjenengan kudu selalu ati sambu sebab para ulama niku menawi sedo niku malah tasarrufe semakin kenceng semakin sering ndongakno teng alam barzakh dumateng para anak putune dumateng para santri tirose Qutbul Irsyad wa Usul Bilad Al Habib Abdullah bin Haddad dawuhna teng setunggal kitab i'tina'ul ulama wal auliya wasulaha fi kuburihim asyaddu min i'tina'im hala hayatim fi dunyahum perhatiane para ulama para auliya wong-wong saleh dumateng keluargae anak turune dumateng santrine sing pun teng alam kubur niku lebih sering lan lebih merhatiaken timbang tasik sugeng teng alam dunya napa wah niki maringi alasan dumateng kula panjenengan supados kula panjenengan tutuk wong sedo kok iso
sebab wong sedo niku mboten ana kewajiban, mboten ana taklif, mboten ana mboten ana tuntutan. Kewajiban sholat enggak ono, kewajiban belanjani bojo anak mboten ono, kewajiban tuntutan sing kelakuan sunat wiridan sholat qobliyah ba'diyah enggak ono di alam kubur. Apa sing dilampahi? Nggih ndongakno anak turune, ndongakno santri. Lah kari kula panjenengan niki nerima dongane guru sampun wafat, nerami barokahe guru ingkang sampun wafat. Niki kudu ati terus selalu takluk berhubungan minimal kelawan wawasan Fatihah. Ulama kuno niku ceritane Imam Subuki sing gak ada karangan Jamul Jawawe maca tok ruwet. Niki wekdal teng pondoke Imam Nawawi dipun critakaken sing dik dolek iku dudu apa? Panggonan mulangi Imam Nawawi. Disebutna wa ma'ajalalati qadrihi wa azimi sya'nihi wa uluwi martabatihi. Imam Subuki pun agung tingkai, dhuwur derajatik. Kana Subuki yumarrihu bi khaddaihi. Imam Subuki ngoset-ngoset no pipi lorone teng panggonan mulangi Imam Nawawi. Koyo ngoten, Pak. Dik koset-koset no. Kepingin oleh barokah kula sampeyan dadak alim enggak, ibadah yo gak cakang, enggak kepingin barokah para ulama. Nggih nuwun sewu konyol temen. Iso dadi wong sing mubtadi nganggep kafir tawasul, nganggep bid'ah, nganggep macam-macam. Mugi-mugi mana kula panjenengan selalu sambung kali guru-guru lan kiai kula panjenengan, alumni maron, mugi-mugi saged sambung terus dumateng para kiai-kiai sing sampun kapundhut wafat teng alam barzah. Semanten sing saged kula aturaken, mugi-mugi dados ilmu sing manfaat. Mugi-mugi saged ngelampahi utaminipun dumateng kula piyambak lan panjenengan sedaya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnaita 'ala nafsik wa lakal hamdu kama tardu wa lam adbaruti qad radit. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa sallim ala sayyidina nabiyil mursalin wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah isna sa'yan bidillah. Allahumma ya Allah ya Rabbana ulana ma'abadnaka haqqa ibadatik wa la syakarnaka haqqa syukrik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arzuqna uladana wa talbidana fahman nabiyyin wa hafdhal mursalin wa ilhamal malaikati wa amtahna uladana wa tarfutuhal arifin. اللهم اجعلنا أولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل القرآن ولا تجعلنا وإياهم من الشر والضير. اللهم اجعلنا أولادنا وعبادك الصالحين العاملين المستقيمين المخلصين الوالين الزاهد العارفين. اللهم اهدم لنا بالإيمان وتوفنا مسلمين. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة. اللهم هون علينا سكرات الموت. اللهم اجعل انتهاء كلامنا عند انتهاء اجلنا قول لا اله الا الله. اللهم احشرنا في زمرة الاولياء والشهداء والصالحين
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن خاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع من قلب لا يخشع ومن دعاء لا يسمع من نفس لا تشبع اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا معلمنا ولا تسلطنا بذنوبنا من لا يرحمنا فارحمنا يا رحمين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من البخل والجبن وأعوذ بك من قهر الرجال والدين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربنا صغارا اللهم اجعل سريرتنا خيرا من علانيتنا واجعل علانيتنا صالحة اللهم اجعل سيئاتنا سيئات من أحببت ولا تجعل حسناتنا حسنات من أبغضت ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك تعلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد سبحانك رب العزة عما يصفون وسلم الحمد لله العالمين بسر الفاتحة.